sareh rumiyin. Mboten sisah anak Prabu kesesa. Paman Prabu, kados-kados kula menika dipun kiwakaken kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Kiwake nggih pun. Mboten sisah dipun penggalih. Sampun. Patrapipun Duryudana kados ngaten menika rak mboten sak menika kemawon rumiyin nggih ngaten to nggih. Ratu mencla-mencli niku nggih Duryudana niku. Kula niku bapakne maratuwa matu sedih. Jalaran nggih bedhes buset sengkuni niki. Lakon niku sing gawe sinten? Janjane kula nggih ngertos gawehane sengkuni niki wau. Niki sampun boten dados menapa. Ngaten nggih. Sak menika alon-alon mawon niki rembaga tuwa nggih. Nggih kados pundi paman? Kinten-kinten Bratayuda menika dumados napa mboten nggih? Liripun perang ageng Bratayuda menika kinten-kinten dados menapa mboten? Lha iki kula mboten ngertos to Paman Prabu. Ya, aja ngono ah. Oh, Kresna kok bodho. Bodho Kresnane to Wisnune ora bodho. Kula niki pun tuwa. Ngaten lho nggih kula menika betah napa menika seserapan kaliyan paduka. Kula mboten ngertos Paman. Badya bodho Kresnane ora bodho Wisnune. Nanging sedaya menika ora winates to Paman. Menika keparinging Bathara dados kula mboten dipun keparingaken ngrumiyin keparinging Gusti. Oh, nggih pun nek pancen kedahipun ngaten nek ora ngerti-ngerti tenan kapak nggih sampun. Nggih, mboten dados menapa nggih. Nggih, matur nuwun. Namung ngaten nggih. Kok diarani Bratayuda niku jane napa to nggih? Dadi karepmu ora karepmu pun mboten kula pikir. Namung kula kepengin ngertos kok disebut Bratayuda. Bratayuda kata-katahipun dipun wastani Bratayuda perangipun darah Darata ngaten. Menika klentu. Tuh, kleru. Klentunipun mboten Barata trah Barata niku mboten. Bratayuda Brata niku laku, Yuda niku perang. Perang nganggo laku, perang nganggo petung kapribaden. Nandur ngundhuh utang nyaur nyilih balekake. Oh, ngaten upaminipun. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Nggih. Upaminipun nggih. Nggih kados pundi? Nalika wonten lampahan kota Sekemutan. Pandhawa Dadu. Nggih, Pandhawa Dadu kados pundi? Rikalanipun Pandhawa dipun anggep kawon. Mongko kala semanten isen-isen negari Ngamarta Kendraprasta dipun kukup kaliyan Duryudana. Lah Drupadi menika dipun anggep isen-isen keraton. Lah nggih to rumiyin nggih tasih kenging rikala semanten ngantos dipun jambak rikmanipun kaliyan Dursasana. Nggih, leres. Nah, sasampunipun ngaten ngantos dipun lukari kesemekanipun dipun udari kembenipun rikala semanten. Ngantos dipun lukari mboten saged ucul terus kemawon ngantos Dursasana judheg kesah piyambak Drupadi lajeng prasetya. Mboten badhe siram jamas menawi mboten keramas getihipun Dursasana. Nan midhanget to niku nggih kula ngertos. Lah nggih. Lah menawi kados ngaten menika terus pundi nggih? Lah nggih menika klebet prasetya kinten-kinten Dursasana niku rak wong tang. Nggih, leres. Lah kinten-kinten anggenipun nyaur. Nyauripun benjang Bratayuda. Lah nek ngono Bratayuda dadi no. Sampeyan ajeng endo teng pundi? Wong tuwek diapusi. Tak apusi genti no. Lagi begong awakku iki. Lah nggih. Kala warek sampun paring dawuh. Nggih to, menanipun anak Prabu. Tang nyaur nyilih balekake. Lah menawi ngantos Bratayuda niku wurung menanipun anak Prabu ora priksa. Jenenge Drupadi niku bakal ra ngenes. Lah nggih ngoten. Ora.
Wong Dursasana mboten bakal ditagih tiyang. Kedah dados pun Bratayuda nika dados keparipun Kanjeng Paman Prabu kados pundi? Nggih, nggih. Ngaten nggih, nggih. Kula persajeng kemawon. Wong sing di omah ya wis turu lho. Kula kinten mboten badhe mireng. Ngaten nggih, nggih. Kula nyuwun titip. Kula nyuwun titip saestu nggih. Titip sinten? Kula nyuwun titip mripaduka anak kula pun kembar. Anak kula pun kembar ampun ngantos kesempyoking haradan nggih, nggih. Saestu nggih, nggih. Kula aturi ngayomi kang rayipun kembar nika cah loro wis ora duwe pak, ora duwe mbok. Rahayune diupeni kali adipun Kunti Tari Brata dadi bocah kang mulya ingkang kula ajeng-ajeng namung lare kalih menika jalaran anak kula sing lanang-lanang do dadi brapa corah kabeh mboten kenging dikudang-kudang ora kena digegolo Rukmarata nggih pun kumpul kaliyan Kurawa napa melih Burisrawa napa kinayane mung dem-deman karo main nggih sedih raos manah kula mila boten wonten ingkang kula ajeng-ajeng namung ingkang rayipun kembar nyuwun tulung nggih nggih nyuwun tulung ingkang rayipun kembar dipun ayomi nggih nggih Dirsasana. Kula man rungokno ya Dirsasana. Nggih, pripun? Kabeh wae. Dirsasana kadangmu padha waran den becik besok amendemo baris. Baris kang prayitna ya Saranta wong Dwarawati. Tumpesen paniku awak Pandhawa. Sampeyan niku omong napa suluk? Nek omong kok cakepan suluk nek suluk ora nganggo laras, suluk ya kenek nggo omong ya kenek nyuk. Aja maido karo wong gerang. Wah, kesanipun keroyokan Ratu Dwarawati. Pun mang mikir. Anut lakuning Kurawa muni patine Sang Abimanyu Idra Kira risang setyaki menyat ngambil sanjata Koko Prabu ketiwasan rasane ngopo katembing kemangga panca kala tanding kaliyan Burisrawa dereng marem raos sing manah kula Kakang Burisrawa nguncati Koko Prabu prastiyaning manah kula meneng ngantos mados perang ageng Baratayuda menawi Burisrawa ketingal benjang tandingipun kula nek kowe wani tenan wantun lan maripun dinten menika Kurawa sengadi badhe ngranjak kaliyan Koko Prabu Sri Bathara Kresna
Aja Semelang Setyaki ibarate Kurawa tak anggep kae wujuding Srenggala pun kakang iki singa barong. Srenggala kuwi asu ajak, aku iki singa. Wis to, arep dikaya apa ora-orane yen to pun kakang bakal mundur jagat. Wis semingkira tak adepane. Carita saking para Kurawa ngrayok ngranjap lawan Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara kedatan miris rasing penggalih eling-eling Prabu Kresna Darbe Pusaka jemparing Kyai Kesawa ingkang mapan wonten ing rikma menawi kakebataken rikmanira Narendra Dwarawati jelek dadi brahala segunung gedene. Laruta saking kudha sang kula yen tanamu tusa sang Sri Radala Kurawa kowe ngrayok karo aku kowe bosen urip kowe nah aku wis niat mateni karo tak pitesi siji-siji modar saiki ning ora kudu mengkono janganing Dewaya tak kipatake sumyur kowe ah. Yaksa Grarupari sedeng Narendra yaksa laku Ladala tak pikir-pikir sing marai geger sing marai rame ora ya muka-mukten negara Ngastina timbang negara Ngastina ki dadi rame nuwuhake peperangan kang gegirisi mongko perang kuwi wengis perang kuwi kejem ah dereke Ngastina tak untale dina iki ah
Yo, Pak Pong Warudaya ngawit kater kali codhe sapa sing gawe? Kaki Kresna. Aja meneh kok mung negara Ngastina jagat ki mbok gulung kelakon. Ning apa ya ngono jangkaning dewa? Nggih, Kaki Kresna. Ulun wis bisa nekseni. Yen to Bratayuda iki bakal dumadi, jangkaning dewa bakal ketekan. Wis rucata sawetara. Aja nganti negara kita kok mbok untal geger iki mengko rucata dhisik. Kresna wonten timbalan ngadhawuh nggih arep dikaya ngapa jangka kang mesti nulis apa meneh Weda wis pinaringake kelawan jeneng sira Weda Ditarsara lan Bagawan Gita tegese Bratayuda kudu dadi jeneng ulun wis nekseni inggih Bu kula kejaba saka iku Kaki Kresna aja lali apa sing dadi penyuwune kadangmu si Janaka boyongen Kunti Talibrata Jaki wonten timbalan sing adhawuh. Ya. Jroning pun Kakang lumaku duta mekana negara. Ngastina iki maupun Kakang ora mung klebate kang raka ngamungga Yayi Prabu Karna. Menapa Koko Prabu Karna mboten kepareng lenggah? Ora. Dadi pun Kakang Prapta Karna kuwi ora katon. Ora kepenak rasane ngati coba. Ayo dilacak nyandi lakune si Karna. Monggo Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Karna kula wonten timbalan ngadhari Koko Prabu Durhadi Budi Karna rikala pun Kakang Praptana negara Ngastina Siadi kok ora katon ora lenggah Yadi jengkar menyang ndilan ana perkara apa ya inggih Koko Prabu sedaya lepat diatung tangan semua paduka Kanjeng Koko Prabu ngaten milanipun Koko Prabu rawuh
wonten negaring Tina kula boten ketingal yawit anggen kula ngreksa dumateng kawibawan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Sin Bathara Kresna menika namung karibetan bab perkawis kula. Pramila kula kepara ngruwiyini kula mire saking pepanggihan agung negari Astina. Oh, nggih Koko Prabu. Iya, iya. Karna kula menika dawuh Koko Prabu. Bratayuda iki bakal dumadi lho, Karna. Oh, ngaten Koko Prabu. Iya. Sebab Yayi Duryudana ngukuhi bumi Astina. Mula gelem ora gelem Bratayuda bakal dumadi. Lah, yen ana lelakon kaya mengkono kuwi mau reh ning Yayi Karna kuwi arek Pandhawa kang tinemu tuwa. Jura kula atmajane Kanjeng Dewi Kunti Taribrata. Nadyan siji Rama nanging tunggal ibu. Yayi banget panyuwune kadangmu para Pandhawa. Eba bungae nganti nadu para Pandhawa Siyadi. Kepareng kondur kumpul kawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Piye Yayi? Aduh Koko Prabu. Bingahe manah kotan kono dan Koko Prabu. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh kados mekaten namung saderengipun ingkang raya lepat diagung pangaksama paduka. Paripaksa kula boten saged nglampahi dawuhipun Koko Prabu. Sababe apa? Koko Prabu. Estunipun lampah kula ingkang mekaten menika kula nyengkuyung adi kula para Pandhawa kula badhe nderek bringkas angkara murka raretune jagat. Kula menika menawi dipun tingali sak klebatan kula menika kados tiyang ingkang mbelani angkara murka nanging kula menika mbelani adi kula para Pandhawa lho Koko Prabu. Lho sik to sik aja bingung karo pun kakang. Kok Siyadi bisa ngendika yen to kowe iki mbelani Pandhawa. Melu bekas angkara murka iki buktine apa lah wong kowe iki malah kumpul karo kula Koko Prabu. Ngaten mawon. Kula nyengkakaken karyan angkara murka liripun Yayi Prabu Duryudana menika menawi boten kula ubupi boten kula sengkakaken boten pantun Bandayuda boten pantun perang. Prabu Duryudana menika ratu jiring getih wedi mati. Mila tansah kula ubupi. Tansah kula bebulih manahipun supados pantun. Lan kula pitados menawi Kurawa tandhingan para Pandhawa bangginipun pinten kekiyatanipun wonten pundi. Tartamtu badhe lebur tumpur tanpa dadi. Lah banjur Siyadi. Lah banjur kowe kepiye? Menawi perlu kula badhe tumut naguting ayuda. Mboten kula badhe kasuran tandhingan yen para Pandhawa. Lho, mengko dhisik kowe aja gampang lho Karna. Pun kakang aja mbok apusi. Kowe kuwi duwe pusaka sing ampuh paringane Kang Rama Kukul Sang Hyang Bathara Surya. Aja mbok anggap pun kakang kok ora mangerteni. Kowe kuwi duwe anting-anting panunggul mani ing Surya lan kowe duwe kawaca Krewaja. Sing daya panguwasane ora tedas gegaman. Lah apa kaya ngono ku ora bakal mbebayani. Aduh, Koko Prabu, kekilapan menapa? Paduka Nggih Koko Prabu ingkang soca Bathara kang paningal sewu. Sang Hyang Bathara Wisnu sampun nyarira dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menapa kula kedah walaka? Koko Prabu. Dinten menika sandhi tama kawedhar. Liripun gegebenganing manah kula wedharaken ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi menapa-menapa. Pusaka paringanipun Kanjeng Rama Kukul Sang Bathara Surya. Anting-anting Sutya man ing Surya sarta kawaca Krewaja paringanipun Kanjeng Rama Kukul Bathara Surya sampun rinajut ing dewa. Dipun rajut kawan Kukul Sang Hyang Bathara Indra. Dados kula menika namung badan sapata, boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Lan ing tembenipun upamya alit saged ageng dumuginipun pejah Paduka pun Karna kula rila gawa lair tusin batos sauger
Kurawa trah angkara murka saged sirna menawi perlu kula inggih tumut sirna wonten madyaning palagan ning adi kula para Pandhawa saged unggule ngayuda kok Prabu.